Anak buri, tinggi itu obat toh Mas. Obat apa? Ben tinggi iki lho. Obat apa? Obat tablet. Masa obat tablet marai tinggi. Jegleng ki lho. Lah ya biasa. Mimi wajahmu ki lho biasa bae. Lho piye wong ya jegleng wong ayu kok. Mbak kira ki garangan kok. Wah, jegleng wong azu ki dadi ki yo kudu semangat. Azu piye? Azu. Azu piye? Azu. Saking ayune. Saking ayune dadi azu. Lho. Berarti kono aku asline kono dirike berarti. Dadi ki sine kewan tok. Kuning. Allah. Kok ngarepe ramune. Ramuni toh. Jajak masuk jak dicoba karo ning karo iki Monika. Jajal karo iki. Kun dangdut. Oh muni kok sitoke Monika. Nah, sitoke neh. Iki. Kosek. Piye. Yen ajeng jegleng ki ya kudu anu to. Piye? Tata krama. Tata kaprane piye? Amit sewu yang uti. Ajeng jengleng. Ajeng ngerjake jengleng. Coba. Gentung. Duh, enggak muni. Oh, enggak muni. Tak muni no. Pisan kas. Aduh. Oh, mak kotak no, Mas. Yo, piye sepuh kok. Oh. Piye Wis lho sampe por samane bauti. Lho arep kesangoni bauti iki lho. Lho. Niki Fitrah Bodoni kok. Heeh. Kok ana tulisane Tulisannya apa? dagelan. Lho berarti duduk kuwi. Kudu. Kuwi dagelan iki gonku. Lah iso. Aku dagelan kok. Ya iya dagelan iki kenyang. Oh, dagelane kowe ta? Iya. Oh iya. Sampe kan sindene. Oh iya. Nah, ini mana? Oke. Kecitan. Pacitan no kecitan. 12 Iya. Palma. Kuwi duduk painah. Kuwi Marsina. Masinah painah. Ganti ta. Orang ganti jenenge Masinah. Kuwi dulu mak balak ini yo. Galak ini yo. Ora. Ngengkel aja aku belum dijibiti ae kok. Iya. Duh. Tunaran desa. Aku jare kok sinden. Oh. Apa enek becong kok setugel. Wis sing arep nyang iki sapa? Ora tukang son mendem apa arek lho. Ya. Mas Kresna, Piye? aku nyang masuk keri dhewe ta. Sik wi gawenane apa gawenane? Apa? Nah, gawenane nek diriokne ya. Oke, matuk. Ya ya. Panas. Oh.